Iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak? Matamu e. Lho, urung-urung wis ngonekke matane. Lah kaya ngonekke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Wah, malah aku barang diseneni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek wis ngonten iki kaya wong kang slupan. Mbaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ora blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Ning aku kere. Dadi nek ning tok iming-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira. Sing ditakokke kelakuan sing apik. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendhapa padukuhan. Mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nala Gareng, dalem Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Lho. Oh cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan-limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Ah, jagongan ro piyagung-piyagung ki kaya rasane iki ora nyambung. Kono kuwi sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kan engko nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, udu nding, udu, udu. Udu kae rambute abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Kula ora tau duwe kanca kaya ngoten iki. Timbali mawon Pak pigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Oh, Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Wah, dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swarapati. Prabu Gendra Swarapati. Ya, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten iki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya? Walah dalah, gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagat kebrebeken marang ngumandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, saora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Pancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Ah, yen ngono cocok karo ngumandange. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para nalendra-nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para nalendra-nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih. Sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe kowe ngacung to, Gong? Heeh. Ayo meh ben kaya gleleng. Wong Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung nek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi. Ndekne do cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih, inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saket niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah dalah ora. Kowe iki Semar iki madheg dukun apa piye? Lho. Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek nalendra-nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk dhuwure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku. Ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe apal. Mesti watake angkara budine candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Swarapati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang yogya katujeng ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para brahmana winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa, negaraku iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar, praptaku ana ing Karang Kadempel iki aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketok amung telung kedheping netra, kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula? Iya. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu. Iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranono titian kereta kencana tinarik kuda wolu bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendraswarapati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku. Kowe kandha. Omahmu iki dimbrukke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo njaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Gelem, Pak. Iki ngapa Egong ora? Wah, ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Kula bali digrobok Satpol PP. Kon pindah rono, pindah rono. Ya saking dene ora tok upakara omahe sing le ngenehi bapak kok. Awit nek kebutuhan nggo sekolah anake adol. Wah, iki ngedolan kok ora. Wis kandha, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek merga padha tekaning pati ketaman pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku. Sinengga aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat, kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendraswarapati, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Ayo, mengkari kowe matur, gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong, iki iso dirembug. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut taliwonda. Mula kowe mikir aku ora sing mung tok pengpenge mung gareng karo Petruk. Endi dong ngewangi kowe? Dong mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok mung do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung mung Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis mung gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Neng saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar iki meng Mas Bagong. Kowe menengo, aku ora iso meneng. Wis to iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegekku-gekku-gek ngene sinuwun. Sing ala dibuang, sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisruh Karang Kadempel, argae bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho, aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu, dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan malah omong-omongan ro kowe. Iki kok ora omongan karo ratu iki, raine biru iki lho. Wis, wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak? Matamu e. Lho, urung-urung wis ngonekke matane. Lah kaya ngonekke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseneni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek wis ngonten iki kaya wong kang slupan. Mbaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono? Nang aku kere. Dadi nek nang tok wingi-wingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis wis. Saiki ngene, Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng mlebu metu mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ling sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih eneng sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar ki nang kayangan kok, ya Pak ya. Heeh, heeh. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Heeh, heeh. Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adhiku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adhiku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe, Pak. Iya, iya. Wah, ngleleng ki aku anak dewa ya, Pak ya. Heeh, heeh. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meka ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar? Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, lah dalah. Wah, aku ya lah dalah. Edian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake ama anggepmu aku saka batreno wae. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kuwi carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah! Muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari Koko Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ha nek ora ngono, ha sapa sing arep mungso? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau ngapa? Wis matur ta kula niku mung MC. Kula niku mung nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur melih Koko Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan apa ya. Lah aku ki ratu kok mung di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya aku. Lah aku dadi digolekke mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngopo nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok mung tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to? Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho, wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapidara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul. Bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumun. Aku iki omong apa-apa ya do dipercaya. Mongko aku kerep ngapusi ya, Truk. Heeh. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyaret sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara Werkudara? Opo? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng Pageralun? Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe? Wah, iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trima. Nek ora trima sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, iki kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter-cah pinter. Lah napa? Kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah, Ndara dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta ah niki mengke bakal nyrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swarapati. Koko Prabu Mandura nggih. Kedah tanggel jawab yo, tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal loncat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen, ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo, ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamit kok Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik.